wonten griyanipun Bapak Nur Kuat kalian Ibu Tami. Hei, ingkang kepun ngintanaken adik kawula adik Jeffrey Al-Ghazi mugi tansah sehat seger waras panjang umur lan kula dongaken sekolahe dados lare kang pinter sumono uga ngajine saya tambah pinter amin amin ya robbal alamin. Hei ayo to hei goyang katresnan yo. Ayo Mas Gerongan yang punya channel YouTube Barongan Jepara. Ada Bapak Linmas warga setempat menika warga Jambu Timur Segembuk RT 20 RW 4 dengan menghormati Sugeng Pinara Sugeng Hanyekseni Agelaran seni barong dan seni reok budaya katresnan. Sing gede ra jatos ah. Ya sak ngono, nek iso sing cilik entak iku. Ayo adik-adik rencangi adik. Jadi yo. Hei hei. Jenenge Pak Nur Kuat, gajah nyunataken lare ini orang Pak Nur sunat. Oh Pak Nur Kuat sunat. Orang ngono. Piye? Kudu Piye? Pak Nur Kuat iku asmane. Orang Pak Nur Kuat sunat. Asmane bapake ta? Pak Nur Kuat iku yo bapak. Oh bapake. Bapak Nur Kuat era kalian Ibu Utami ngajak kajat nyunataken utawi nyupetaken anake. Oh iki bener. Oh. Iki bener iki. Dadi yuyu. Hah? Dadi yuyu kok nyupet. Yo ora dadi yuyu nyupet irungmu iku. Sing bahasa iku. Pak Nur Kuat kalian Ibu Utami nyunataken utawi nyupetaken larene ingkang asma Adik Jeffrey Al-Ghazi. Oh, yo didongak-dongakno yo betul. Oh iya. Yo waras. Kowe ning kene karo aku yo aku minangka dados tiyang sing tengah-tengah antarane pentol kalian tembung. Nyengkuyung daerah mengayu bagio dongak-dongakno Bapak Nur Kuat sak keluarga kalian Ibu Utami mugi tansah pinaringan tambah berkah rezeki yang kata barokah turah-turah kemusan ibadah Mekalan Medina ra ngono to Mbah?
Syukur-syukur besok awake dhewe nek ditekakno mriki mbok menawa nanggapin 11 jare bose kok untuk bonus sepisan. Ngono ya. Yo nek nanggapi ping 11 untuk bonus sepisan. Bose ora apa-apa, anggere tanggap ping 11 bonus sepisan ya, Bos. Bos Apit. Ngono, Bos. Heeh. Bos, Mantuk, Dik. Alah, Mbok. Ajo, Bang, apa kowe lali lek dingon-ngonan ra moto kandha bapak ibuke wis ora ado-ado kaya barungan nggon iku lho kancaku Jeffrey Al-Ghazi ngono ya Caci nggih wis ora larang-larang ora ngentekno aja 3 paling pol 5 iya. Kadamu ya iya murah. ayo 500. oh 5 panjerin tok kowe lho itu Panjure 500. Ya. iki piye Bang Lah, iki. Ya, Bang. Iki ngene to. Ya. Rene aku ya punya budal ngene. Ya. Nur kuat. Ya kuwi. Reng, kowe kono mah brene. Kowe nok kono mah brene, sebelah kono mah. Iya. Kuwi jenenge singo bareng Tengah, mono. panggone Lah kono nih. ning ndi singo bareng kuwi? Lah. Kono alas wetan Setra Gondo Lumayu. Oh, ngono. Iya. Alas Setra Gondo Melayu. Gondo Lumayu kono. piye tato Oh, Lumayu. Ya sing mau geblek nek malah aku iki lho pentul dudu aku Jane pendule iki aku ta sapa ta? iki lho iki Asa pentuke ngono sampeyan. pentul lek mau omonge lek kupinge ora jrembeng iku ora krungu Ampun. ku kupinge sesise ku rada budek ngene lho dijrembeng ini Ngono. iya Mbak Sapi ini lho kok gawa iki. hah Ada kowe kaya sapi. lho Kontang. iki sejelongkas kan bodo besar. Iki sampine dilemono dhisik, dipakani dami, dipakani suket, diombeni dedak, ben lemu oleh sulaya lemu, dikorbano. Oh, sapine kowe tak Ya, sapine. ora iso lemu-lemu kok. Lah iya makane. Iki kepenangan plastik to ora. Ya ora. Ora man plastik. Ini langsung ganjepi yang kuru ngono Oh, kuwi. iya. Ya ora apa-apa, uru lemu iku ya anjen wis jatahe, penting diparingi seguru waras. Ya, Lek lemu-lemu ngepatku ora iso dodok. apa tekan aku iki? Lah iya. Lek dodok kok malah ketok begogok. Iya, kaya apa? Katoke suwek. Kaya apa? Aku kaya apa? Kaya kodok. Kodok. Iya. Piye, Bang? Tong. Piye? Malo iki lho dijelasno, pentul kurang denger. Lah ngene to. Ya, Bang. Kowe mau takut panggonane ya kuwi alas repot Setra Gondo Lumayu. Iya. Alas sing gawat kaliwat-liwat. Heeh. Jalma mara. Jalma mati. Satu mara. Satu mara. Ya. Satu mati. Iya. Manuk belanjane sing mibet tok dhuwure karo tol. Hah? Iku tiba gebluk mati dadi bayi kono. Oh. Gawat ya kuwi. Ora ana wong ayak sing daerah kono kejaba aku lan kowe. Oh iya. Makane kowe duwe ya iki supaka. Iki supaka. Ya iki. Pusaka. Pusaka. Ya ngono iku lho pusaka ora. Ngono iku ya. Ora supaka. Supaka. Piye tambah? Wong ngeki penjelasan kok malah ngomong otak walik. Pusaka samut karo budi. Oh iki. Iya. Pusaka sing nampok. Ono. Nek kono kan ya diarani dado ngawu sing galak. Jawanya ngelani ya aku lan kowe. Iya. Kamu pedhe cocok nang dado ngawu. Terus iku sing wong sing Senenge ngono. Kose. Kowe kalau diselarongake ning luar kuwi, kowe lho dapet. Iya. Mulane irungmu ki ya, raimu ki abang cepet tutuh. Ya kuwi lho. Iya. Mulane aku dadi paling ngene iki ya. Iya. Sing aku to,
Ya. Yo keplak dedal. Dedal. Kalah suara Blusuk ning ngareng. Bangareng. Lali ra iku kirang iki. Ya. Tak kira mau yo angus dandang. Ya kudu aneh. Apa ngono? Ya. Ya ora apa-apa, rai ireng ora apa-apa disyukuri. Yo. Aku coba gelem mau nyukuri kok. Nyukuri apa? Nyukuri jenggot iki. Nah. Lagi ngene to. Iya, Bang. Rene lah aku lah kok yo pikir ngomong sekebaran. Yo pikir. Ngerti carane ngundang kowe. Aku ora ngerti carane ngundang. Piye? Nek aku ngerti, aku ngerti. Perek, warai rek. Piye? Ayam. Ayam. Lah piye? Ngundane ngene. Ri. Ono carane. Piye? Dicawe sing yo kuwi. Ana pareane ta? Ono pareane. Pareane piye, Bang? Rupane bocah cilik-cilik. Nah. Ono. Oh, ono. Ana carane ngundang kuwi ya kuwi ono sejajar. Sejajarnya apa? Jadi ya kuwi ono rasa batal. Gawe turu. Digawe turu. Ya nek wong sing abane. Lah nek gelem turu wae. Oh, lah ana krasa bantale to. Ah iya. Oh, iya. Soalnya sing ono banyune. Oh, nanti. Ana kopi ini pahit ya. Ngomong kuwi sing abane. Lah aku ngombe kanggo ngombe. Oh, ngono ya. Ya ngono rek. Ya. Heeh. Wo. Ono beras kuning, janur kuning. Ya kuwi ditoko pojok papan. Pojok kanan, Kiri. kiri, lah tengahe. Tengahé ya kuwi dicep. Tengahnya apa ya? Tengahe. Tengahnya apa rek? Tengahe mbok ora ngerti tak kok iki dong. Aku kowe tuh golek ra duwe ta, golek ra duwe. Aku sih duwe. Takoki kalau Umdo, tengahe apa Umdo? Dhuwur ket. Totol ya. Oh. Totol. Enggak ditotol ayam kok malah. Dhuwur roti. Ora ngerti, wah gayane. Ngono iku gayane. Iya, Pak. Rakine kuwi janur kuning, beras kuning. Ya. Kuwi jagane keselamatan digawe bapak. Nor kuat. Sing upame ana balak wetan. Balik mengetat. Ana balak kulon. Balik mengulangan. Ana tulak balak kelop. Balik mengalor, Kidul. balik mengidul, Dhuwur. balik menduwur. Ana iso. Balik Balik mengisor. bumi sapitu. Besok bumi sapitu. Ya. Tapi bapak non kuat karo ibu. Utami. Utami. Dikepung sana kadang kodo dulur. Ya. Sing selama nek duwe kacang. Heeh. Dina orang bengi iki Iya. padha apa-apa anak apa. Ah iya bener. Nek selamat. Tol, kalau tol diundang tol. Leko tengah piye? Leko tengah. Hah? Kok tengah piye? Kok tengah. Apa Lek kok tengah piye, Bu? ya, Bos? Aku nyola roti are. Senenge Roti aku, Bos. Bos, apa kan aduh geblekmu kok ganteng. senenge aku sing duwe kacang. Oh, ngono. Jora roti lah ya. Ya. Jora roti wae. Ayo. Ngono. Ya. Suaraku sing ngene ya. Don. Iya. Lah iki ngene iki. Lah carane ngundang mau lingo-lingone piye iki carane? Carane kuwi ngene to. Piye? Ada bocah cilik-cilik. Hah? Keplak beras kuning. Dur. Teko kabeh. Oh ngene ya. Ngumpulno bocah cilik-cilik, dikepungno beras kuning, disok kuning, Sing barang teko. sing bareng teko. Oh, Yo. Tabuhane ya ora ngono ah, Kang. Piye dol? Piye? Kok nabuhe ya kok sitok-sitok. Ah, ngono lho. Ah. Bong. Jalukmu keliru aja muni sitok-sitokan bareng. Hah? Bareng. Malah kok bareng-bareng kok. Oh ya. Bareng-bareng. Para keperucen. Piye tambah? Jelas nombor. Contoh. Piye? Tembok iki ngundang sampean. Ngandani sampean. Nggih. Aku nglupake bocah cilik-cilik. Cilik-cilik. Heeh. Jajan pare-pare. Jajan pare-pare. Ambo. Andri mek jare. Ceblak beras kuning sing bareng teko. So. King mau.
tàu ta nó kia tàu ta nó khẩn nó kia tàu ta nó khẩn nó kia tàu ta nó khẩn nó kia Kok malah jogetan iki kepiye tadi? Kau tekan ngundang mau are. Ada ora teko-teko nek jogetan. Ayo tabuh sing genah ngono ah.